Yogyakarta.
dạ dữ dạ dữ dạ dữ gió dữ ơi.
Jumlah lali sane lekang pinggir. Lali Purwodo sinone lali marasa kabehane lali marang utange. Yo yo. Leko putra istimewa. Woi, Sumusop kabeh ger sumusop lali biar ini. Hus sedul Ngaturaken sugeng siang tebatas daya pandoban sutresna budaya para penonton wonten ing laladan menika nggih pamanggihan malih kalih kula saged seni paguyuban jadilan Kuda Legawa Putra nomor undian 56 ya. Iki udah pembagian door prize. Saya kira ada pembagian door prize iki. Bukan. Aku entuk kabar jare kursimu bledos pinggir. Iya wis bene. Mengko men dibenake cah-cah. Ngono ta. Nggih, ngaturaken sugeng siang nggih monggo pados papan palenggane Kang Sekeco nggih mirsani kados pundi menika Bapak ingkang angka kalih nggih Mbak Yayu. Nggih, aduh apa iki boleh? Ora apa-apa, kowe iki nesu karo mbok niki ngono kuwi jenengan. Biasa iki. Jaluk jangan ke bazem malah jangan ke gantung ya. Lho duh. Lha kuwi dadine Kuda Legawa Putra nggih Karangmaja Purwomartani Sleman
Ngayogyakarta. Nggih. Derek garapane anu pengrawit wingking nggih. Disukani napa? Monggo. Dikasih apa monggo? Dikasihani ya oleh iki. Dikasih saweran piye, Ndi? Apa iki? Banyu cuma. Wes zamane dasare zamane ya kaya ngene. Zaman apa, Mas? Zaman ora kelingan apa-apa iki. Ora kelingan angsuran, ora kelingan apa-apa. Kudune ya ngono kuwi kok. Kandhani kok yang tidak mengelingkan ki penak jane jasine.
Nggih. Sampun katur Dek Cahyo nggih, sesaran kalian Jadilan Kuda Legawa Putra lumantar kalian Sigrak Laras ya. Iki Sigrak Laras anu? Apa iki? Putri. Oh Putri. Nggih. Karo sponsornya perhatian bila membuat kerusuhan denda 10 kali lipat. Ini sponsornya. Sponsornya, butuh sponsor. Butuh sponsor. Nggih. Tak kira ini melu sponsor. Tidak. Nggih. Dan kerja bareng juga bareng Dance Audio Sound System. Ora penak dutang. Ora penak apa? Dutang. Wah, kaya ana dendam pribadi ning jero Oh, tidak. Oh, tidak. Oh, saya kira. Nggih, nderek-nderek meneh. Arek ditarik apa lagune? Kesayanganmu di? Ora enek. Ora ono mesakne.
Anyar iki. Heeh, Anyar iki. mandek anyar tuh iki mau. Oh iya. Anyar.